Dalan diengge lewat sak bendina wong iki padha ra gelem resiki mlorok ae. Dalane lek resik nggih mlaku-mlaku lak penak to. Kok pur mlorok ae bangeten. Kesel. Tak leren sik ae semene mbeyane ngaku sing nganu ngresiki. Kayu kaya ngene kok. Kuwak ae. Sumuk erang. Ini iki kok ya ora nek bakul es lewat toyo ya ning alas kaya ngene. What? Ngolak ya mbuh. Jan bangeten. Lah kae kaya swara montore matung to kae. Oh, iya Pak nih, matung. Mak, mandi kok sih? Ngapa aku dibengok-bengok? Utusan spring ya ini. Ngapa, Tit? Neng kono kuwi. Toh, mandek kok, tak omongi. Kowe mengarep nyandi, kek kok ngendi? Ora ngendi-ngendi amang ukur jalan-jalan mubeng-mubeng ya wong gabut aja. Kok menawa anak wong nang pinggir dalan kaya bluk ora enak. Kek nyapa kok mang nang kene? Aku mang resik dalan semene dawan iki lho. Kek kuwesel, kek ngelak. Ora usah bingung, ora usah kuwatir. Ayo tak jak ning warung ayu. Golek es dawet. Mantap kok. Oke, masuk ora? Masuk. Jalan. Siap, Cet. Siap. Jangkrik, ceblokne neh. Bocah ra cetha, ra ndek aturan. Pak, entar aku. Yang ini abad sanggane yen lagi dadi wong ora duwe sapi akeh gula larang kek kabeh apa-apa larang kek iki lakon apa to run Apa lho kae? Oh, alah bocah saiki kok kelae-lae rampek. Oh alah. Le lho le. sorry deh sorry aku mang remku blong 12 orang. Kowe to pras.
Wis karene montore tak nggone. Walah, Mbah. Oh alah. Kirang ra cetha. Mungkin kaya ngene-ngene iki lho sing tuwenang mancing. Kayak ngono lho, Dul. Oke. Yummy. Lanang ki yo mancing. Tapi yo ora samar maju sih lah mancing ki jan. Piye to iki? Oh alah. Lah tebakno ora lek selae ngene lho. Burunge.